Jane sawetara ki kok ning Njrambah. Wong biasane ning Lincak, ning Jambah gelar kloso. Kok kahanane ngowah-ngowahi adat ki ana apa to, Pak? Kula sediani kowe pengen mangan apa to, Pak? Wong ya aku ki dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Iya Petruk kuwi bener. Arep njaluk unjukan apa matura paring dawuh to Pak. Aja ndadekke pikiran ngene iki. Ndang kandha sing prasaja wae apa sing mbok dadi unek-unekke pikirmu. Kula niku kantos jimbleng bingung. Dina-dina mung lemah-lemah, Pak. Apa kepengin rabi maneh? Ah ngoten niku nggih mboten nyauri. Nah kula niku repot. Wusananing wae ngoten. Ning kaya bapak ki mung meneng bae deloken to. Para kawula ana ing Karang Kadempel ki musah masih. Terus piye kahanane bapak minangka dadi tetuaning desa, minangka dadi lurah. Kok njur kaya mengkono kuwi terus piye bapak gembregah tangi. Nah, ngaten terus bapakmu kandha piye? Ngaten niki kula matur ning makili bapak, nggih. Niki mengke kula mboten nambah-nambahi nggih mboten ngirang-irangi. Iya Petruk. Le Petruk kelawan anakku Bagong. Nah sing teng riku nonton kula kalih Bagong. Wong gareng penggane ngoten nika. Gareng menika kan nggih piantunipun bocah sregep banget bendina ana ning Tegal nggarap Tegalipun bapak. Ngene gareng Petruk kelawan kowe Bagong mangertenono ya tole yen to bapak kuwi wis 7 dina 7 bengi atine bapak kuwi susah. Bapak kuwi ora pengin piye-piye. Wah, bapak nceritake nalika semono bapak ana kayu mangan jathukna uripe mulya mukti wibawa mbau dendha. Wis ora kurang sembarang. Njur bapak duwe pilihan kepengin mudhun ning Arcapada tole. Njur kahanan kaya ngene iki. Bapak bingung, bapak ki terus piye? Nyawang deloken molah mubah musike para bendara-bendara sing ana papan dhuwur kae nggih. Wis ora gelem mikir kawulane njur saenake dhewe. Wah, yen kaya mengkono kuwi wong bapak bali ning Kayuwangan. Bapak muni ngono kuwi muntap jebret. Ismaya tirose niku medal saking bapak. Ismaya matur, Semar dadi wong sabar. Yen to negara bakal bisa waluya yen to kowe mbangun kahyangan. Lah niki. Terus bapak matur minangka sanane mbangun kahyangan kuwi Karang Kadempel kudu kasinungan wujute jamus kalimasada paribasan suwene sakedheping netra. Nah menika aturipun bapak. Cukup ngono Petruk. Nggih, dados anggen kula sowan wonten Praja Ngamarta mriki dipun kengken bapak, nggih. Menika ngampil nyuwun ngampil wujudipun jamus kalimasada kagem srana bapak mbangun kahyangan wonten Karang Kadempel. Nggih, cekap semanten antur kawula. Kula akhiri wabil taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bahasamu ya apik tenan to, Truk. Apik wong ya aku ki MC manten kok ya dak.
kaya sembarang dinyangi. Dadi matur yang ngene bendara kuwi kanggo tata basa sing becik. Iya Petruk, dene apa ing kono yen to bapakmu ya Kakang Semar duwe gegayuhan sing luhur. Ya kuwi arep mbangun kayangan kanggo maloyake jati negara ben waloya. Kuwi nganggo srana Jamus Kalimasada. Nggih. Sawetara kuwi Bapak ugi nyuwun panjenengan ndara-ndara kula Pandhawa ugi nderek rawuh wonten Karang Kadempel minangka dados paseksen. Ya kaya ngono ya Petruk. Kagiat resang kapirangu ore nengkul kinempit kampit duh sang retnaning pamono Semaranten jepepek manyar-manyar gondal bisa buntut tempret kantil hawala ala syukra Anangger Prabu Puntadewa inggih Bapa Premban dene apa nggonku Praptana Praja Ngamarata kene jembule pidak jempol kekarepan padha karepe sing dayone Semar Badranaya kang kongkonan ya kuwi putrane Petruk Kantong Bolong. Dene apa ing ngarep nggonku kepengin ngampil wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina. Jebule kono terus piye ngene iki? Inggih Bapa Premban. Mangertenana Petruk wonten dawuh Praja Ngastina kawan bentaramu kuwi isih nak ndulur ya kabeh mang kudu dipikir nggih kula menika sesa-sesa ingkang kagungan ngene ya Petruk sing gedhe pangapuramu dene apa rawuhipun Bapa Premban Durna kelawan paman Patih Sekuni ana Praja Ngamarata semono uga kepengin ngayunke wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina kanggo ngluwari panandang yen to dadi pranataning Praja Ngamarata endi sing teka ndingini ya kuwi sing bakal diparingke. Oh kados mekaten. Pranatan teng Praja Ngamarata menika ingkang dingin utawi ingkang rumiyin dumugi wonten praja menika ingkang dipun riyenke. Iya Petruk Kantong Bolong. Ning samudarang nika nggih dipun itik-itik. Samubarang menipun digagas rumiyin. Yen to Jamus Kalimasada kaboyong wonten Praja Ngastina dipun damelaken tumbal. Ora wurung yen to tumbal menika kan namung dipendhem. Ha namung dipendhem, lha pun dipun pendhem boten kanging dipinakaken malih. Ha. Nang ya mangertenono Petruk.